Siapa kita? Warga RT 2 RW 3 Guyub Rukun Selawase. Janji manis naliko awal pacaran, dadi padha tak lakoni, dadi payung wis ngalami, kadung elos ora mikir, cinta tak pasrah ning Gusti. Bolak-balik dolanan, bolak-balik wis kapusan, janji manis naliko awal pacaran, dadi padha tak lakoni, dadi payung wis ngalami, kadung elos ora mikir, cinta tak pasrah ning Gusti. Atine sapa sing kuat yen mau dadi ladang curhat, hari-hari rasane kecewa berat. Sapa wong sing ora mangkel, rasane koyo diserkel, siramu mumet, atine kecewa berat. Janji manis naliko awal pacaran, dadi padha tak lakoni, dadi payung wis ngalami, kadung elos ora mikir, cinta tak pasrah ning Gusti. Atine sapa sing kuat yen mau dadi ladang curhat, hari-hari rasane kecewa berat. Sapa wong sing ora mangkel, rasane koyo diserkel, siramu mumet, atine kecewa berat. pancene mung pengangguran.
tebul ke. Kata hari ini Mbah Mayar. Halo Betty. Selamat siang ya, semangat ya. Kalau sudah ada lampu, jangan cari lilin. Kalau sudah ada aku, jangan cari yang lain. Halo. Mak, guyu.